Dongeng Kancil lan Merak. Jaman biyen ana kancil lan merak urip ing alas. Merak iku kewan sing seneng macak. Wulune endah nalika megar. Akeh kewan liyane sing kepengen duwe wulu kaya merak. Kalebu kancil sing duwe wulu coklat. Kancil njaluk wulune merak. Merak wis ngelingake aja meri. Kancil tetep meksa. Merak kudu nuruti karepe kancil. Awake kancil diolesi getahe wit karet. Ditempelke bodolane wulune merak. Kancil banjur pamer. Kewan liyane padha ngguyu. Kancil ora nyadar getahe wis garing. Awake dadi kaku. Kancil bengak-bengok njaluk tulung. Merak nulungi kancil nyabuti wulu nganti kulite beset-beset. Kancil rumangsa salah, nyadar kewan iku akeh jenise lan diciptakake beda. Dadi kudu nrima lan syukur.